Mulai yo iki gandeng wis dicawisi gamelan komplit. Ibu Waranggana sing sowan dalu menika alhamdulillah jangkep sedaya. Oh ngono ha. Wah, nek sasi Agustus sasi apik ngene iki nyekel bokonge sinden iki angel kok Reng. Kok nyekel bokong ya paribasane iki ora kena dicandak sewayah-wayah. Merga saka larise ya. Ha piye ta? Sindeng nek suarane apik ya ta, rupane ayu, dasare isih perawan. Wah, wis kuwi. Tanggalan kuwi ndelidir wae. Iki pawitane mung notes karo pulpene, wah. Mung sak iya Mas, ngono iki lemah iki mara dhewe. Nggih. Kaya ngapa? Ngono kuwi cagak iki mara dhewe. Nggih. Ha jenenge wong ketrima ya ngono kuwi. Mula ya alhamdulillah dene ibu-ibu bengi iki sing kepareng sowan jangkep nggih. Saka kiwa dhewe kae Mbak Darsini, kae meet in saka Sragen. Wah, Sragen. Heeh. Mbak Darsini. Terus jejere kuwi Mbak Fahmi saka Ponorogo. Saka Ponorogo nggih. Ning saiki lenggahe ana papan Karanganyar. Waduh. Derek papah Karanganyar. Mula iki Mbak Fahmi ya lagi naik daun saiki. Nggih. Wah, neng Sragen iki nek wis jeneng Fahmi, waduh. Wis ukut jagat iki. Ngono ha? Truk-truk iki gambare Fahmi kabeh. Waduh. Tulisane ya ku tunggu jandamu. Ha ya. Werna-werna tulisane. Senyummu semangatku ngono kae neng. Nggih. Mbak Fahmi saking Ponorogo. Terus candhakipun Mbak Suci Ovita Dewi menika saking Tulungagung Jawa Timur. Namung sakmenika lenggahipun wonten Solo. Tur dasare saiki wis S2. Oh, S2 Magister Seni. Waduh. Saiki ibu-ibu Waranggana titele wis ngrintip. Heeh. Jane lek tenan ya kan. Kaya Fahmi mah ya ngerintip titele. Apa DRA, apa dadi rondo anyar. Aduh. Ya ora kok ya. Nggih, Mbak Suci Ovita Dewi nggih. Candhakipun menika wingking saking Banyuwangi Jawa Timur. Sapa? Mbak Dita Intawati sarjana seni. Waduh, sarjana seni meneh. Ayo no. Sakmenika domisili wonten Sragen. Weh, ning Sragen heeh. Nderek jagone nggih. Terus candhake sapa, Tru? Candhake Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget ya ta. Kuwi ya saka Sragen, Mbak Eka. Heeh. Kuwi ya sarjana seni. Iki lagi nempuh S2. Weh ya, muga-muga kelakon. Amin. Jejere sapa, Tru? Jejere Mbak Diah Ayu Kusumaning Tias. Nggih. Saka ngendi? Made in Madiun Jawa Timur. Heeh. Iki lagi kuliah ana UNS. Weh, ana UNS nggih. Nduk Ayu. Nggawa mikir, Nduk. Dalem Pak Bayu. Nggih. Saiki kuliah ning endi? Wonten Universitas 11 Maret UNS. UNS Surakarta. Surakarta nggih. Njupuk jurusan apa, Yuk? Pendidikan Bahasa Jawa. Waduh, pendidikan bahasa Jawa kuwi penting merga saiki bahasa ibu to bahasa Jawa ki wis bocah saiki wis arang-arang ngerti. Bedake antarane do karo do kuwi wis ora iso. Bedake antarane to karo to kuwi ya sak rada angel. Oh ngono ha. Mula saiki ya anggere ana wayang wong metu saiki ya sing keparat murang totro. Ha iya. Dikira wayang Bali, ya iya. Nggih, muga-muga anu lulus tepat waktu ya Nduk Ayu. Amin, pangestune Pak. Nggih, pacaran kena ning kuwi nggo semangat wae, ya ta. Aja banget-banget bucin. Heeh. Engko nek banget-banget bucin ndak lara ati. Nggih. Lah. Mula ya duwe pacar ya dienggo semangat belajar, ya ta. Wah, anu apa kuwi saingan karo pacare, ya ta?
nek pacare padha kuliahe saingan yo apik-apikan nilai. Ngono. Lah nek pacare Bambung, nek ora kuliah ayo piye carane no? Piye carane sing penting aja keganggu kuliahe, ya ta? Ya, heeh. Terus engko kariere nggon bab sinden ya kudu saya mempeng oleh sinau ya Nduk Ayu. Nek pas pinuju longgar ora nyambut gawe melu Bagong ya ta? Apa ora nyambut gawe melu kanca dalang liyane, nek pas selo ya sowan ning gone anu Mbah Dar kuwi. Heeh. Nene Mbah Dar sini apa ning gone kanca-kanca waranggono senior nyuwun ngelmune. Wah, sindenan ngeten niku pripun ta? Ngono kuwi. Kuwi nggo ngundhake kepinteran dienggo ngasah marang kelantipaning penggalih. Muga-muga sampeyan dadi pesinden sing mumpuni. Amin. Dadi seniwati sing apa kuwi kena dipamerke mengharumkan nama Indonesia melalui budaya. Amin. Ya Allah. Ya, candake sapa kuwi? Mbak Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari. Heeh. Saka ngendi? Kuwi saka Nganjuk, Jawa Timur. Wah, iki oke-oke Jawa Timur. Heeh, iki Jawa Timur. Ning saiki domisili ning Solo mergo wis dadi guru ana SMA Batik Loro Surakarta. Wah, dadi guru. Heeh. Wah. Aku sekolah dadi murid Dini mau lulus aku. Apa? Aku iso jawab tak klerok-klerokne men nunggak kok. Oh lulusnya bareng karo metune gurune. Waduh. Kuwi jenenge anu kuwi arep ngarah karo sing dadi gurune. Heeh. Ning ya piye ta guru kok kaya ngono iki piye? Muridé apa ora kira-kira ngerti gurune kok isih kinyis-kinyis kaya ngono. Heeh. Ning saiki dadi guru iki ya rada kangelan kok Mas Garing. Rada galak sithik, engko muridé dislenthik utawa dijewer ngono wis laporke, ya ta? Mesake. Mula nek Dini iki dadi guru ya nek muridé sing nakal aja dicempalani. Aja dikeplak, aja disabut yang penjaling, ya ta? Heeh. Dicium. Waduh. Bagong Mula ya muga-muga Dini ku awet ning Solo. Muga-muga entuk jodoh ning Solo. Amin. Iki calone dalang kok ya kan ngono. Heeh, insyaallah. Nggih. Calone ya dalang. Widih, sing lanang dalang sing wedok sinden. Wah, engko nyambut gawe bareng, esuk karipan bareng. Waduh. Lah terus ora masak. Wah, masak jajan wong mampu kok masak. Iya ta? Saiki apa-apa ari gampang kok luwe mung ari GoFood. Lho, ya ta. Mung kari klik ning aplikasi panganane wis teko dhewe. Nggih. Waduh. Ya syukur. Sing tengenku pas iki Gentari saka Boyolali. Wah, kakak Gentari. Heeh. Saka Boyolali. Ya iki ya muga-muga wis wisuda apa durung ta, Gen? Wis wisuda apa durung? Insyaallah Oktober Pak Bayu. Oh, Oktober. Nggih. Amin. S1 ta rampung ta? Nggih. Nggih. Lanjutke S2 apa ora? Insyaallah. Nggih, wedhe ya kayane dikelumpukke. Nggo apa timbangmu nggo foya-foya ya ta? Nggih. Amung dienggo ngragati tri malah kowe kentek-entekan. Wong wedok ki aja nganti soroh ya, pokoke kudu sing anu apa kuwi sing iso momong awake dhewe. Mboten sorok. Ha iya, sing ngragati ya kudu sing lanang kok. Nggih. Iya. Upama karo sing lendem iki sida dadi ya ora apa-apa. Nggih, heeh sesuk karek kijabke nek ra udan. Nggih. Ya, muga-muga pinaring ana sehat kabeh awet oleh kumpul nyambut gawe. Amin. Yo, iki Mas Garing diaturi munggah. Ha iya no. Ora diaturi selak apa. Kiprah sik. Monggo. Ricik-ricik Solo Mas Garing arep ben kiprah. Monggo ayo kiprahke. Monggo ayo.
Sing pancen angel digoleki ning nggon garing-garing liyane ngono. Heeh. Ya angel ning wacine mandeg ya mandeg. Wacine mandeg diubengke. Niku saking senenge sing ngendang Mas Garing. Senenge kaya ora tau pethuk. Bedina kepethuk kok. Iki nganti munggah-munggah lho iki. Ngeten lho. Seneng atine niku nek wis kumpul kanca nyambut gawe bareng ketemu padha sehate nggih ta. Iso cerita-cerita lelakone dhewe-dhewe. Lah niku merupakan sesuatu yang bisa meringankan pikiran. Ngaten. To. Seneng ki yen kepethuk padha sehate. Nggih. Aku ki mau kesiksa malah do guyu ki. Siksa bab perkara napa? Tekodho ki dikop widodo ki kelaran ki malah do guyu. Lah niku guyune merga panjenengan wis percaya karo Mas Dodo. Merga sing jenenge wong berobat niku dasare siji percaya, nggih to? Yakin sik iki. Aku jane percaya, ning lek Samina ora percaya. Mula nyoba. Waduh. Wah. Lah iya. Aku ki ngene lho Mas, aku ki nyambut gawe ning Sragen ki seneng. Oh, ngoten nggih. Mergo penggemar seni sing akeh tur Sragen dhewe ki kutha istimewa. Istimewane ten pundi? Lah, siji. Nggih. Iki kutha perbatasan. Nggih. Antarane Jawa Timur lan Jawa Tengah. Terus ping pindho akeh panggonan menjadi cagar budaya termasuk nantinya sini. Nggih, amin. Sing kaping telu kene ana nggon sing istimewa Sragen kuwi. Apa nggone, Mas? Situs Purbakala. Oh, nggih. Ah. Sangiran mula kita arani kabupaten sing istimewa kene iki. Nggih, iki ya budaya ning ya ora ninggal karo pendidikan lan uga ora ninggal marang cagar-cagar budaya sing kanggo nggih Mas pengetahuan. Mula bener ngendikamu mendidik anak jangan hanya dua unsur tentang IQ dan SQ tegese tentang kepinteran dan spiritual tok. Ning mendidik anak kok aja nganti ninggalan ke IQ, norma perasaan sopan santun lan budaya. Lah niku sing kula karepke, pentinge ten mriku niku. Anu iki salone dipindah kono nu piye? Piye to? Kupingku bosok. Lah niku seneng mergo panjenengan niku searah sepikiran kalih kula. Searah piye wong kowe Bali Solo aku ning Semarang kok searah. Ning sesuk ora bacut. Oh. Ora melu ora mbok jauh. Ora mbok jauh bacut. Lah kono nyang dhewe ngono kok ya jenenge we. Oh iya. Iya. Kiai sing ketrima ya ngono. Ujug kula nu ten mriki ya ngono, Mas. Namung kepengin nderek lek-lekan pengen gawe senenge piyai akeh mung niku. Nek aku senengku yen nderekke awakmu ki sing anyar dipelajari sing lawas ora ditinggal kaya lagu-lagu ki mau. Seneng kula yen kula metruk mangkancani panjenengan iku ora mung nggon ngendikane wae ning nggon jogete ya ngangeni kaya to walang kekek yo. Oh. Piye coba?
Ing atase piyai Jawa Tengah iso joget ala-ala Jawa Timur. Wah, kuwi angel kuwi. Mancing ajur-ajer. Betul. Heeh. Wong apa wong aku ki nyambut gawe rono, nyambut gawe rene kabeh tak pelajari. Ora perlu fanatik. Budaya kuwi aja nganti fanatik nggih ta. Ora tau panastis. Fanatik niku tegese saklek mung kuwi tok ya ta. Nek ora kuwi ora ya aja ngono. Wong sing ngerti budaya kuwi kudu luwes. Oh nggih, heeh. Dadi ora kaku, ora egois. Yen kaku kena nggo pikulan, yen lemes iso dienggo tali. Niku tegese wong sing atine budaya ngoten niku. Wah, aku ki ora mau budaya tok ya Butono, Bu Agus, Bu Eri. Kuwi rak jeneng wong ya. Ya kena apa-apa ya tetep tak tandani. Oh kudu ditandangi no, serampat tandangi. Yo. budaya ora patek. Piye ta wong apike kaya ngono? Apik luweh ora apik ya luweh. Lho pripun enten napa? Niku tegese sampean ngetokke tanggung jawabe. Karepe tanggung jawab riyen mbok siksa ngene iki. Iki ambek aku wis metu kuping lho. Jenenge Bapak Nawasanga ya ngono kuwi. Bapak Nawasanga. Ning ya ora kebangetan. Kok sik tak megah-megah sik. Oh, gawe senenge wong kuwi swarga cadangane kok. Oh, iku cadangan wae nggo apa? Lah terus piye? Oh ya sing bener gone kono aja cadangan. Ya sadurunge mung kaya diresiki isih. Wis ora resik ora apa-apa, padune mung kok joget neh kok. Mboten. Ora lho, pancen ya inilah prinsip saya. Apa? Prinsipnya apa, Mas? Saya ingin membahagiakan orang lain, orang yang budaya ya agama arepe digarap, Jawane digawa. Jadi sing diarani seiring sejalan. Padang rembulane tanggal siji yo. Yen pengen urip lumayan asragapono anggonmu ngaji. Padang rembulane tanggal loro Yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodho. Apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur. yen garap sawah salate aja nganti wegah. Apa maneh yen wayah panen
Jam. Aku anggere wis guyur ngene sapa-sapa tak tantang pokoke. Repote yen dadi sinden. Salate ora tau leren. Sinden asmane Mbak Fahmi. Sregep salat lan sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Tansah sregep anggone sembahyang. Dalang asmane Mas Harinto. Salate wis ganep 5. Repote yen dadi yoga. Salate blas ora ana. Yoga sing tukang kendang. Ora tau salat seneng wedokan. Salatullah salam Syukur ra kendangi syukur. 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 Hidup syukur. Awang pengendangi binut karo kerawitan liyane kok donekke ora tau salat seneng wedokan ya. Atine lara no Dek ya. Lah apa? Ayo no, ora tau salat no kok wong moko bocah iki sregep. Dheweke kan lho atine tok sing lara. Aku awakku sing lara. Lara piye to wong joget penake ngono kok. Joget penake iki ramane seseke kaya ngono. Pedhot lho. Niku jenenge ngerti karo semangate panjenengan. Kok saiki sing marai dheweke lara atine iki nggo endi? Lah kuwi mau ora tau salat seneng wedokan. Dheweke salat apa ora? Tau apa ora? Tau. Tau ya wis. Lho, Dheweke seneng wedokan. ya seneng no. Seneng to? Heeh. Mergo dheweke wong Lanang, lah lumrah ra. lumrah. Lah kok nesu? Oh. Lah ning konotasine tembung kuwi lho sing ora pas. Aja dikonoke kene kok ngono. Apa ora beneran? Wong jenenge wong Enten awala. Kosek. Piye? Nanti dulu. Apa ta? Gua kan belum. Karepe pripun? Loh, dalang sinden yoga. Ingsun. Oh alah. Ya arep ditembangke. Iya. Oke. Gusti Benowo. Waduh. Kayak apa nek? Ayo sakarepku. Ya kudu adil. Iya no. Yoga wis digaweke parikan. Heeh. Nggih. Wis ki mau. Sinden mau Fahmi wis gawe parikan. Wis malah kuwi dhisik dhewe kok. Dalang Ah sembuh. piye ta? Aku tak nembang. Oh ya wis ono nembang. Kowe iki omong ketemu sore ra kesel to? Ana arep wong arep nembang kok omong, nembangku kapan? Iki kari giliranku lho. Ya nembang aja omong, gecet. Malah omong dhewe no kok. Lah iya. Ayo. Repote dadi dagelan. Alhamdulillah. Wis ya, adil ya iki. Kosek. Wis ono dagelane lagi repot no. Piye kurang pripun? Kula iki kurang piye to? Dagelane lagi Repot ngono kok. kok tekan kene ya. Lah iya. Ya wis. Dagelane sapa lah urung terang. Oh kuwi mau. Ya Repote wis. dadi dagelane sapa ki? Oh ya. Ya. Repote dadi ayo deng neh, ayo deng. Ora. Madeg. Repote dadi dagelan. Ya. Tansah sungkem ring pangir. Alhamdulillah. Dagelane wis sungkem pangeran iki wis alhamdulillah. Mas Bayu, Piye? dagelane sapa lak urung cetha? Lah wis sowan pangeran kok.
Lah nek sungkem nek rasuan apa iso? Ya to, wong nindakake salat kuwi rak ya gelar sajadah ujube sowane ngersane pangeran ngono lho. Ning ora mati. Lah ya ora. Sungkem soal pangeran ki salat. Lah. Nek dagelane sapa ora genah. Lah sing salat sapa niku wau? Sapa sih? Urung tak sebutke. Oh, ayo disebutke sih. Urung tak sebutke. Iya. Sebutke. Ayo. Dagelan asmane Mas Gareng. Wes komplit. Oh, alah telek. Lah wes. Agar kancane apik sithik lho, ngene iki lho. Ngene kok kono jago DPR. Koncone dhewe ora dukung kok. Ayo. Wong urung-gong wis dadeg ta. Wes ora diri ki ra paten. Ya wes ditabuhi. Wes. Dagelan asmane Mas Gareng. Wes. Lah ya wis entekno kok. Sik munggah. Ayo kok ngarepno, ayo. Nanen no nanen no. Repote dadi dagelan. Ah. Tansah sungkem Pring pring pangeran. Nah, terus Dagelan jenenge Gareng. ora nembang rapatek. Kene siden-siden yo. Siden-siden yo. Ngopo? Ana wong nembang dirusui. Ngerti ge sebabe? Apa sebabe? Kok sakmono cintane tak tolak kabeh. Alah. Ngopo kowe deloki apa? Kuwi kamera barang kok diseneni kok. Ben. Ayo Fahmi rene nambanono atine Mas Gareng iki men aja. Men aja sulaya. Ora wis gak. Ora. Monggo Mbak Fahmi katuran mriki tinggal nyanyi Pak Papi. Mas Gareng pun ngantosi Kapan tombak ya Mbak Fahmi tinggal mriki ya Mbak Pami kapan Mbak Pami. Halo. piye akhir ana wong ngrayu kok sulaya. piye ta arep bange ngono Bang Mah wis rasis aku moodku wis ilang kok. aja ilang karo Jane Fahmi ukarane tak gawe kecure. Mbak Pami kapan maringi. terus Maringi Kula napa? sampun jamu ndok bebek 3 iji. Terus Mbak Pami kahanane pripun iki? lah piye? peta brontak Anak kula wiwit sore sampun tangi. Mbok diantimu. Aku anak iki digoleke pangan kok diatimu. mbok digejek mawon meneh ya Kok wah teh Pami saiki tambah mempur tambah. weh diaturi kok iki Ora bojomu saiki wong ndi, Dok? aja Mang ya Suli mriko malah. Nah, ya wis sing penting sehat ya. nggih niki di live streaming toko Vanessa jelas goyang Ardi Multimedia Hono Coroko TV kali Cah Sragen HD nggih Mbak, channel Bayu Little Baby ora. ora eneng ayo Channel Bayu Little Baby. Little ku wis cilik kok baby. ya ora apa-apa malah awet enom ayo Apa ki lagune? memanismu kang jiwat ya Rayu aku, Nduk. Niki ngerayu Mas Gareng Oh, nggih. rayunan arep kaya maesan iki dianggep kuwi wong lanang sing bagus dhewe. Ha iya. Maesan kok dhuwure semene iki lho. Ya Mbak Fami. Memanismu kang jiwat. Wah, dek. Kakang Mas. Ora idep isin.
Wong wadon wis ditolak tresnane kok isih nguyak wae. Lah pripun kula pun kebacut tresna kalih panjenengan lho Kang. Mesine sing nguyak ora kowe, aku. Wong sing lanang lempok ora iso mlayu no, nguyak piye. Ora ana roman kok lempoh. Nenano. Agawe ruciting kali Ya karo mlaku. Mi pami. Dalem Sing di omah ana apa ora? ketawise nggih wonten. Kek njaluk mesake anakmu Bayu selak keluwen lho. Kaya wong ngemis melan. Gandeng sing apik, Mbak Fami yo digandeng sing apik. Sing mesra to. Mas Gari gandeng sing apik. Ayo diruket. Wah. Anu Rara Kang Mas, jenengan ki piye to ning ndi Mula to? kowe karo aku mamah 3 taun ora ndang dadi anak Lah yo. pripun? Lah iki muser wae iki. Kualik. Gandengan sing genah to. Kualik. Wong trek wis iso gandengan menungso ora iso gandengan. Piye? piye to? Wah angel meneh. Engko lek ngampek nuthuk. Arep tok kapake. Gandeng kok angel meneh. Wis aja saiki, mengko wae. Ayo. Ayo. Apa kang si hanatya Aku Ruman Mas Compe Meri. sinten? Iki sing tukang son Compe. Sapa to? Sing tukang son jenenge sapa? Compe. Mas Medek. Oh, medet to. Wis compe kok. Kok iso gali jenenge wong. Waduh men. Oh iya, Ayo. kuwi Meri. Rano. Upama munduta jenengan iki kaya pitik arep ngendhok ngono to. Ya kowe petarangane apa piye? Ya ora. Wong iki wayang wong ya ngene iki. Ngoten niku Roman. nggih. Kudu ngoten niku. Niki jenenge napa kuda-kudaan apa pripun? Kuda-kuda iki karate apa piye? Jenenge tanjak. Tanjak, Tanjak. Ayo. Panjak. Heeh, kok tanjakke. Heeh. Ayo. Upama munduta Neno. Rokmi Lanjut. Tartamtu daktu haruti ibarat wong numpak napa to Mas? Ora tak kei warisan karo mateni wong. Angloe duwene. Prau yo. Prahu Entek bawa kok bablaske langgame podang kuning. Nggih. lumampah tanpa Tak kirimke nggo Pak Pomo, Mbak Fahmi. Nggih, Pak Supomo. Tong Jember ado-ado nyepeda rene. Pas pahmi nembang pas baterene entek. Ayo. Kali anu Pak Wardoyo. Oh Mas Wardoyo, Mas Wardoyo ning dhewe ngono kuwi. Oh ngaten. Ora suci ora gelem kok. Oh. Nggih. Ayo. Anu. Ibarat wong numpak perahu Norano lumampah tanpa welah ing madyane
Yo, diaturke langgame podang kuning. Monggo, ayo. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng pindaran gonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya sing nyawang kaya meyan tak sawang meja ing ngepang adikan jatan tak indik sapa kademen sarmi ngoceh dheweke ngalih pencoban ilmu kae tak suwan apa aja ngiji podang kuning akewe pikirku kuning seret ireng tak sawang tambangan isi ibu bunga yen lakon nyanding slirane ora kakak atiku kekiwang liyan yen si podang atutut ati kepranan Bangga Mina, omahe, yo. atiku sangsaya kadiran tak sarani sepikaku putih bejo Ah, Bangga Mina terus. Iso awan ning omah wis ora krasan Yup. kaluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng biberan gonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya sing nyayang meyang-meyang tak sawang meja ing nyepang adikan jatan tak indik sapa kademen sarmi ngoceh dheweke ngalih pencoban kae tak suwang kok aja ngiji podang kuning agawe pikirku kuning seret ireng tak sawang tambahan isi iso bunga yen lakon nyanding slirane ora kakak atiku kekiwang liyan yen si podang atutut ati kepranan ora mendung atiku sansaya kadiran tak sranani sepikaku luting bejo Terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Ah. Wong wis senior saiki kok. Pripun? Famira saiki wis termasuk siden senior. Ah iya no, ya kudu ngono kok. Ngabehi paribasane. Nggih. Ayo Mbak Suci rene sik. Oke. Mbak Suci karo Ayu karo karo Gentari. Wah, iya. Trio. Mbak Suci gek ndang mriki. Mas Gareng pun ngantosi. Mbak Siti. Mbak Suci gek ndang nyanyi karo Mbok Ayu Mbak Gentari. Yo ndang mriki Mbak Suci tak aturi nembang. Apa Ya Mas? kuwi Bulan Sapasi, Oh, Jawa Barat. Jawa Barat Jaipongan.
sing joget tak dum loro, Ayu karo Gentari. Oh, lha kuwi jagone kabeh, babone kabeh. Lah iya no. Babone. Monggo, engko buka celuk nggih. Monggo buka celuk. Bulan Sapasi. Monggo. Yo diaturke tak kirim kuwi Mas Wardoyo. Nggih, monggo. Yo Cah. Bulan Sapasi. Monggo, yuk. Terima kasih, matur nuwun. Ayo Gentari aja lungguh keri kono. Mbak Suci sing lenggah. Iya. Mas Gareng, ayo. Iki ana sing ngersake camping gunung. Nggih, oke. Oke. Diaturke Mas Wardoyo, nggih. Ini dipun paringi tali asih Rp150.000. Oke, nggih. Yo, Mas Gareng tengah, jenggleng wong loro kuwi. Oke. Ayo sik. Yo, sayang apa? Oke. Nano. Ya, Dek. Saben bengi nyala Awas. Yup.
akhir ngono kok cah bocah kok ngene iki wah senengku ra umum kok. Ah nggih. Senom suarane cetha nembangi. Yo genti gentari. Kok kaget iki Lah ngomong. ngono ngesuke ditabrak. Nano. Aku ya padha ngono kuwi ya. Nah, ya oke. Yen memajang mong karo jana Iya. kuning Dileng yuk. ayo dah mumbul kok nyapa tah? Oh, ada sesuatu ya. Kok ada sesuatu ada Apa? sesuatu. Ono sing marake aku ngeren Apa? Lah wong ngurusi wiran ae ngapa tak ngurusi kok jare. Lo jari ae apik kok. Ayo. Irone iki lho sotemoto ngono lho. Yo. Apane? Ya wis Dah ah, mumbul. jari kok jeglek. Iya. Yo. Yo. Seneng aku tenan. Wong wedoke dikonoke ndo malah dicoke. Loh, aku ki sedekah lho, Dik. Dia gratisan kok wegah. Wah, apa sedekah? Sedekah. Wah, aku mutah kuwoyo. Ngono ta. Lah wong sedekah yo aja wedok dijogo. Yo ayo, ayo, ayo. Ayo. Anak. Ayo. Awas. Yup. Enak Antara Nah, gini. sintrun. Aku ya pengen ditotong ngono. Ah, apa? Pengen ngono mau. Yo coba tak tak yo. Aku ya. Kok tok-tok ngono to? Embuh, Kena amben wi. rumah saku suarane kaya balung didu. Kotak-kotak. Wong sing lho kowe kudu lesu nek karo kono, karo aku. Ya, oh ya ora mergo kene gara-gara kowe iki hasrat karo aku apa ora? Yo, yen mendem hasrat aku. Kanggo yen men. Oh, dadak. Lah itelo wong Iya, Gen. panggung kok ngrebuk hasrat. Nano. Oh, itu. Ayo, iki. Galiuk iki, ayo. Pacitan Serewi Awas. Yo. Oh. Nih, rasane piye? Wah. Tenang. Kok malah wedi kok malah. Lu wong wedok ora sahabat kok malah kaya cakil. Kayak cakil ngono ki saking senengku ngono lho. Yo seneng-seneng nih, salumrahe wong wedok. Cucil-cucil ke pisanan. Ya seben ya. Wong seneng iki dhewe-dhewe cara mengungkapkan iki dhewe-dhewe. Ragian ya Mas Ragian. Ayo, ayo. Anu ayo. Panas. Yuk. Parian iki, parian sik parian. Iku kersane parian. Tinju, Pak De. Kowe tinju apa kisinan? Kado mencolot ora dibejuki. Yo Mbak Fahmi. Nano neno. Yo Mi, parian Mi. Yo. Dawa-dawa Dawa. Dawa-dawa terus. irang rupane Fahmi senengane dawa ireng bae ya. Gayor aja. Terus Pak Wardoyo Kak Mardaya. pundi sawere
Oh, wis beres nek kuwi yo. Ayo, Mbak Susi, ayo. Halo. Ana tawon Ana tawon. mencak ning tangki. Mencok ning tangki. Sedaya kemawon. Saya kemawon. Mugi kebak rezeki. Amin. Ayo Dita, ngono. Mangan kacang Mangan kacang karo tahu. karo tahu. Sing nonton wayang. Sing nonton wayang. Mugi sehat selalu. Amin. Ayo Eka, ayo. Tuku kerupuk, Tuku kerupuk. Tuku kerupuk, telas kodanan. teles kodanan. Okor. Wong pari ana. Kok dendam to. Wong udan-udan tuku kerupuk. Terus? Keluarga ageng musuk. Heeh. Mugi tansah kebak kamulyan tuwin kaslametan. Amin. Amin. Amin kerupuk. Amin kerupuk. Ayo. Wangel. Wargamu apa? Warga di? Warga Musuk. musuh. Warga musuh ki ora slamet tok. Lah apa? Ya ana Raharjo, Heri, Teguh. Kuwi rak jeneng wong iki donga kok. Ayo Dini, ayo Din. Ana. Nyamiane karo Apa? Apa sih? Dan kita wong desa tenan iki karo. Baleni. nyamiane karo Oh, nyamikane karo. Karo. ngunjuke jus mangga. Wuduh. Ngunjuk jus mangga terus. Ya ben gak keri jare meng karo desa banget. Oh iya. Nah, Terus sedaya warga dusun musuk. nggih. Mugi-mugi sehat, panjang yuswa, bahagia, kaya raya. Amin. Nggih, wis men ayu-ayu pekok ya ora apa-apa wis ben. Ngono kok guru to. Ayo kok petruk kan. Nek ben ora apa-apa wis arep jak omong iso sambung alhamdulillah. Ngadati celuk itu lah toleh tok. Yo, Lek Dar, Anu neno, yo Lek. Aja nganti kalah harus nom-nom Lek. Wong iki senior lho, nembang varian ngono ora iso. Nggo contoh karo adik-adike. Sing cetha ukarane iso terbaca. Kok malah iki ngopo? Malah beker. Aku ki mau menyarankan. Bayu. Aja nganti lali. Olah. Ya, Tuku kerupuk. ngalah mau wis Tuku kerupuk wis lho, Bu. Wis. Liyane. Liyane. Akeh men kerupuk. Bedino mangan kerupuk ora jelek. Tuku samplok apa? Prakosetrol ngono bener. Kolesterol. Apa ya? Kerupuk mau wis kok. Wis ayo. Tuku kapuk. Manuk ya kena. Wah. Lho, kan nggih ducuk Oh iya. Bener. Nyawang manuk. Oh, lan Tuku beruk. Wis. beruk dituku lho. Iya, enggak ada beras. Ya, tuku beras. Tuwe beruk. Oh iya. Tuku beruk. Terus Tuku beruk. Cacah 6. Pira? Oke, meneh pragrawusi beruk. pira cacahe pira? 6 e, Pak. Walah. Kakean apa? Padha ndemesake aku ngono nyabut. Becek Loro. Wis aja diganggu. Cerewet ae. Aja diganggu. Engko nek ngeluyuh ayo. Tuku 6. Tuku beruk. Tuku beruk. Cacahe 6. Terus Warga musuk. Tansah ayem tentrem. Amin. Ya Allah. Kowe gawe parikane seminggu kepungkur kuwi. Ayo Geti, ayo. Neno. Ayo yuk. Yuk. Numpak celeng. Waduh. Numpak celeng terus Arep tuku bayem. arep tuku bayem terus Pakde gareng. Pakde gareng. Gawe atiku ayem. Amin. Ya alhamdulillah. Yo lagi iki lho dilemu wong ayo. Yo, Getari, ayo. Neno, Mangan basreng. Waduh. Mangan basreng. Kekinian ya, Pak. Ayo no. Rasane legi. Rasane lagi terus Pakde gareng. Pakde gareng. Ganteng sekali. Kaya sapi. Iya.
Ora apa-apa wis Ngono Pak De kan wis tak yem-yem to Pak De. Nah, diyem-yem. Ayam moyen kaya sapi ya ora sida. Ya aja nesu ayo. Ya Mas Gareng, ayo parikan. Aku to. Heeh, dong. Ayo keluargamu sok. Ditusuk Waduh, tembus geger. mati lho iki. Heeh. Candakane iki apa? Kowe mati lho piye to kowe? Eh, Wong larang tembusane kok. Ya. Warga musuh. Nggih. Ayo geger. Loh, mugi sami seger. Kok sami seger ora gathuk. Wong yen disawang seger tegese waras jasmani dan rohaninya. Oh. Wajahe seger. Wajahe seger. Ora pucet putih. Masamu es jeruk apa seger? Lah nek urung adus kumut-kumut ke piye Pak De? Lho tetep seger. Ora percaya dilaten. Halo, halo. Ayo, ya kan. Nano. Panas sudyan Aling-aling. Anu, ayo. capek. Awas. Gunung. Yo sembleng. Ayo. Op. Ya yuk, mi sama. Maka. Ngetan bali ngulon ya dino yo langgame walang kekek walang kadung yo yuk tak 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 pipalondo yo kan yo irama seger maka dangdut mas yo hey ayo kur hey go
kasih, matur nuwun. Ayo. Matur. Ayo gentari lenggah Mbak Eka jumeneng. Monggo monggo nduk Eka. Aturan mriki enggal nyanyi. Mas Gareng pun ngantosi. Nduk Eka enggal mriki. Siji mbok siji ra ya diratani. Iya, warata tanpa sela. Ha iya. Cewek gaul buka bonang sik, engko tayubke sik. Wah, lek dicocoki. Nggih. Kula keturaken Pak Eko Surasa. Waduh. Nggih. Nggih, kalau mau ugi kintun salam nggih, matur nuwun. Tuwin menika mboten kantun, menika saking Mas Damar Sasongko Karang Gedhe Boyolali nggih. Mangga. Ya diaturke. Saking anu wau. Apa, Mbak Eka? Wardoyo WA dateng kula. Priye? Wonten anu niku amanah. Apa manahe? Titipanipun kok salam kagem Pak Diratin. Oh nggih. Nggih. Seneng lanang genti sajak ya. Monggo ayo diaturke. Monggo cewek gaul buka bonang. Monggo. Monggo Mas Heri. Ibarat tebu. Ibarat tebu. Yo. Pancen lagi. Angket tabun sing padha tresnani. Isap sarine kembang lagi.
iso joget sing apik nek iso jogetke nirokke joget TK berarti hebat. Ora iso tenan aku. Mas aku kok goyangan apa gebak bumi ngono. Kuwi bayangke raine dhewe iso guyu iki. Karo bayangke raine dhewe ora mentolo. So ber kaya kucing kirik lho. Ayo Dini Redin, ayo Din. Wah, mataram truk. Hei, kene. Ayo. Ojo macet, ojo wae. Hei, ayo. Mati kene. Hei. Kaya mas aku kaya amu-amuan. Piye kira? Lah iki wong bocah ayu mlaku kok iramane kencenge kok ngono ki. Arep perang kok piye? Ah niku saking semangate kok. Saking semangate kok cara nggonku ngono. Kene. Kitir semilir. Oh, Ayo, tak amatke yen kita amatke iki tenan. Kaya ngapa suarane? Wis aku anger lagu kintir pinggir ki wis. Kitir semilir. Tak kira kintir nganti pinggir. Ah lali tak ucake iki wong. Ayo. Kintir Ayo. semilir. Diatur ke, kitir semilir. Maka, ya. Maka, yo. Ayo, Din. Ku ngambara anembus mega ngitung lintang hingga hari kekina tak goleki ana Siji sik. tak kirimi kidung keketen
nyawan dini nyanyi terus kelingan kancaku lawas. Sinten? Wis plek dini ya saka Sragen kene. Oh nggih ta. Ning wonge ora ana. Sapa ta? Almarhumah Mentir. Malah kaya Bu Mentir. Oh, kae seniwati sejati yo. Leres. Seniwati sejati. Slendro Mas Aris, Nggih, slendro. monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ompake. Waduh, sing ngendang Mas Kliwon, ayah elak tenan. Mas Gareng, Nun. Panjenengan paling dawuh apa? Ayo. Nggih, mboten langkung. Nggih, nderek memuji mugi desa Musuk mriki sedayanipun maju pembangunanipun makmur masyarakatipun kalih sing rubeda kuda rencana saha lelara. Amin, matur sembah nuwun. Bakenipun kabeh padha ndonga mugi-mugi ijabah dadi cagar budaya sing disekseni negara. Amin, amin, Nggih, kudu dipuk-ipuk. Kata lepat diagung pangaksami Mas Gareng. Sampai ketemu di lain kesempatan. Monggo nutuke laku. Ayo ndak dadi dukane terus Janaka.